Lho apa enak yo ngene yo. Lho kok delokna. Sopo iku lho delokna. Delokna. Kok nungkep malang. Mbak, monggo, Mbak. Oh, nggih Mas, monggo. Ya Won lho, kudu aja ngarep arek ya ngono. lho, iku ngono laki-laki gentle ya apa? Ora kemalan yo gentle yo ngono. Syah. Lungguh kene sik. Ta. Ya apa ya kok? Udah. Tejo ta? Sopo iku mang arek? Hah? Sopo arek iku mang? Oh, mau tak pacok-pacokno anu munafik. Ora ngono ne lah kon kok ndelok setan ae ngono, bengok-bengok koyo ngono. Har. Munafik kono. Ono apa emang kon? Ambe areke. Kok atiku terbuka nang. Hah? Atiku terbuka nang arek. Ngopo ngene? Ya wis ngene ae lho. Ya apa? Ya. Langkaono aku dhisik. Meneh di cowek kon le. meneh didelok yo. Iya. Sopo sing dipilih oleh sampe Iya. Iya. Yo ditanono. Warungnya saya buka, ayo tuku aja. Ayo. Yes. Kangen lah aku, ayo. Pak Yolet pakar-pakar. Tunggu. Tumbas. Duh, Nggih Mas, Mas napa? Mas. Mas apa? Lu sama nanya Mbak di gini, Mbak. Iya Mas, aku hanya sik tas teko tekan luar kota wingi sore. Soalnya aku kuliah. Kada oke to sama Mbak. Ya rek, kon sapa rek? Apa ya? Pop es sampukan, Mbak. Aku kate berapa? 2. Ya, apalagi? Aku macam Mbak yo. Kau sampai gula tapi Mbak. Enggak sama manis ya, Mbak. Ngono ta Mas? Aku hanya soalnya. Gak apa-apa, Mbak. Aku coklat sih, Mbak. Ya. Apalagi? Kita, Mbak. Oh iya, tunggu bentar ya. Iya, Mbak. Ayo pindah di kono. Kamu tadi di gini oleh, Mbak. Iya, sampean masuk Mas. Iya, Mbak. Ah, tak lewat kono mana ndelok Mbak sing bahen lho rek. Jarine kok nganyar rek. Sugar metawek kecak saingan kok. Kon apa rek? Ini rek. Pak belum. Ya apa kok. Aku kok luwih ngene. Kon mari tuku dangale kono. Oh, nek aja ngudo-ngudo sing bakul rek. Mbak, beli es, Mbak. Astagfirullahaladzim, kaget aku Mas. Teh tembak apa? Waduh, aku yo kaget pisan, Mbak. Aku tuku es iki lho. Satu ah. Iya, tapi ojo tambah gula lho yo. Udah apa oh? Ndak sampeyan wis wae, Mbak. Ngene. Sang nama, aku anyar lo dek gini. Duh anyar ya. Ngono sugare mangkane arek keplek-keplek ikrasan dek kene. Ya wis, Mbak, iki ya, Mbak ya. Oh iya. Heeh. Sampai tunggu saya Mas, sampai duduk dulu. Oh, duduk sini ya. Iya. Kono. Mas, saya bener sing iki ya? Oh iya, Mbak. Oh iya. Saya. Aku njaluk nomor WA sampean oleh ya. Duh. Ya Mas, sik mari ki. Mari Aku ya kita. pesen cek Kak. Foto-foto arek ngene-ngene lho. Oh iya, sik mari kita kei ya. Tak Iya. kei lagi sik. Oke, siap. Tak tunggu sini ya. Iya. Oke. A few moments later. Mas. Oh iya, Mbak. Oh nggih, amet nggih. Ini nomor WA aku ya. Iya, Mbak. Jenenge sampean sapa sih? Farah Mas. Oh, iya ya. Ya, Mbak ya, suwun ya. Ya, Sampeyan kok grapyak ngono ya. Wis wayu grapyak ya, Men. tak ngono ta Mas. Wis gak apa-apa wis, bisa tak ngali sik ya. Ya, makasih. waduh. Bengongnya. Tak lungguh sik wis cek gak bingung. Ya Allah. Lah apa sih arek iku balik mana yo? Farah yo. 3 tahun nih lho. Ninggal aku tanpa kabar. Ngene lek malih kelingan ta sing biyen-biyen aku rek. Salah mamat iku koyo seneng pisan. Ngawel luwih ndas kowe. Sasan wis gak tak pikir wis bapak wis. Sopo mbak yang ini ambune sampai kene. Tumbas. Tumbas. Siapa iku? Kok anak suarane tapi kan wonge ya? Apa Mas mamat mang ya? Tumbas. Tah. Astagfirullahaladzim. Wari iki ta tibake. Tembak sapa? Iya mbak.
Aku kata tuku apa ya? Tapi gak duit. Mek kate saking ketemu pehan tuh awak. Kok iso nih kalau wong sik cilik meneh sekolah. Wis bengi ayo ndang boleh. Nek gak tuku. Tuh. Ya wis aku tak boleh. Ya wis ndang boleh aku tutup. Waduh rek, bisa ketemu nambah Devara ya wis. Tak ketemuan aja. Muka-muka saya hatiku terbuka sampai Devara. Ngono juara ngejak saingan enten ono menipengi langkah ono aku metu WR suara. Duh, soy-soy Mas Matthew iki. Tuku es wis. Paranane arek. Tak jaketan saya macam sing ganteng. Arek sing eling aku. Sekian lama aku ditinggal arek teko maneh. Bacaan sing kok panteng. Surian sik. Topian. Kacamata. Iki. Kuateng ya. Sebedalis. Waduh. Saking senengnya sampai lali gak sempakan ya, jangkrik. Jangkrik, wabrai, menggo ya dadan. Yo ini lu jenek nggak kacamata orang babais. Berarti ketemu arek Mas Nur ditabrak praude ya wanita. Ketemu Devara rek awak iki. Lho kok napa nih? Jangan sampai Devara. Gak mungkin. Gila sak WA lu kok kene lho. Iya ayo. Tak buktekno arek sapa pilih sapa nih Bang. Iya. Pice kon nggih kacamata gomeren koyo ini jasa urusan. Mari ini delok arek lho. Iya. Pilih sapa. Kok gacor ae kon. Loh, lapo Mas yo kok rame dek kene? Sik tak metu aku. Lapo Mas kok rame-rame dek kene? Tenang lungguh sik kene. Ana apa iki? Kok rame-rame? Ayo Tuku ta ngomong. ora? Ini lho. Aku rene iki jangan sampai Devara. Aku wis ana kon rene iki maksudmu lapo? Ya aku rene ada masalah. Mas, kalau masalah opo nih? Kon gak ngerti. Wes, masalah lu ngene Mbak Devara ya. Aku ambek Suharis gandeng sopo wis, sampe milih sopo wis salah situ iki. Oh, ini wis. Kon sadurunge kenal Farah ya wis kenal dhisik. Barang wes kenal dhisik barang. Kon Ini lho arek iki milih lho wis. Ojo gak ngerti kon jene. Wis gak ngerti wis aku wis opo wis milih sopo gandeng sopo ngono lho wis. Sopo ra? Sampe iki sopo sia? Aku iki masih. Ayo lungguh ayo. Ya kok lu kok. Lu gak be. Karo ngoro ono kok mangkok. Kon niku sapa nek kene rupane kan, Mas. Sing bingung kadang sapa. Pek sapa. Maksudmu apa ngene iki? Oh, kok iso nih kan gede. Kadang sapa. Pelek kabeh. Iya wis elek kabeh wis. Elek kabeh. Wah. Kok iso nih. Ayo kon saiki Oh, ya. aja apa? Dinas pengairan ya. Pengairan apa maksudnya? Yo saya rame kok iki wae itu. Ngomong golek welut. Iki sing gedhe iki kali apa? Apa ya? Pengamen apa? Penerbangan ya. Penerbangan endi? Penerbangan di Buri ya, Cak. Di Langgar itu tadi terbangan gini ya. Ngomong oleh Banjari. Wis gak masuk kabeh kon katene ngaloen adik kuwi. Wis ngali kabeh. Pokoke kon yo ngati ngaloen adik kuwi. Intine kon kudu iso nggo motor rene. Nek gak ngono wis gak iso. Wis ngali kabeh. Ayo. Kali. Duh, si Ahmad. Apa? Lah masih lu gak apa-apa ah. Ngelu ngene. Lah ngongkon kok motor rene. Lah gak mini lu. Lah yo. Seperti rasio. Seperti bapak sana. iya super klincek esok Gak jelas. mlebu ada lewat kiri gak jelasnya nih wong.
Tes. Halo. Aduh, halo. Iki 10 kok. Lah kono lho coba. Aduh, jangkrik tadi. Tani mengko ya. Dan mesti aja nggak celana apa kok celana kacamata ireng. Action. Roll. Action. Bisa opo sih gambar aja deh. Pun. Soalnya rame bingung. PPA. Sopo maksudnya? Action. Ayo kon saiki iku. Penggawean ngopo kok atene ngebelas? Dinas pengairan apa maksudnya? Sampai gue set ini kilo gue apa? Oh, kon saiki kok ngopo? Penerbangan aja. Penerbangan lo Dendi, bandaran di lo. Kadon cak ada buri itu lo, di langgar itu jadi penerbang sini. Ngomong. Ayo saiki apa? Penerbangan aja. Penerbangan apa? Penerbangan itu aja. Penerbangan.